sawetara awak dhewe ya kuwi mangayu bagya jroning kadangkuan nom Adimas Rudi Prastya dalasan Adimas Yuliani nggone Amengku Gati netepi jejiban darmaning ngasepuh. Wah, lah kepiye pancen kewajiban dadine panjenengane ya wis ngetokke ragat sing tanpa pepindhan ora dadi baya pengapa. Dasare panjenengane ya profesine blantik, bathine ora sithik. Halah wis temenan. Tamune banyu mili wiwit saka tumuruning gunung wiwit saka Tlaladan Kunir nganti tekan Dudawu Mbate lan sak panunggalane padha ngguyubi wiwit wingi sore. Ngono ya Le. Heeh. Wis wong ki anggere sregep srawung ya gedhe rezekine kok piye to. Apa meneh nek gelem silaturahim, wah panjang yuswane. Ngono Le. Heeh. Dadi awak dhewe bisane ya mung numpangi donga pamuji kunjuk maring Adimas Rudi sak kula wangsa. Muga-muga kejaba diparingi slamet kalis ing sambikala tinebene ngrubeda cinakena ping slamet sak kula warganipun sedaya. Tak pujekke muga antuk rezeki kang kathah tur barokah saka ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kena kanggo sanguning ibadah lan mongono sing turah supaya besok kena kanggo tinggalan putra sumarambah menyang sagung wayah. Alhamdulillah. Lho tenan kok wis pokoke. Heeh. Semono uga pepundhene Mas Rudi. Keng Simbah Januri karo Mbah Ros ya tak dongake ya semoga-moga tebih saka lelarane panjang yuswane ben warek lan marem nggone momong kelawan putra wayahe. Sing nyono ya sapa? Ambak tekan ngendi-ngendi mung Tosa sing dadi tumpakane ning nyatane bisa kalis ing sambikala. Biyen iki rumangsaku kaya wis ora isa-isao. Pancen saiki iki mula sing ati-ati. Akeh wong sing do gagah-gagah ning sing diwedeni mung siji ya kuwi wujude panganan. Mangan daging jare moh kolesterolku dhuwur. Mangan kacang ora wani mergo aku duwe asam urat. Ngombe manis aku ora wani mergo aku duwe diabetes. Wong saiki iki ganteng-ganteng gagah-gagah ning alah temenan angger diserang cagake no alah wis pengen roh wonge aku wis. Nek numpak Tosa sih rak kaya-kaya wae, numpak sepeda motor gagahe tanpa upama, ning angger mlaku mesti ayak-gayek. Dayang-dayang iki wis penyakit saiki. Ya ngono, wis contone ya wis akeh kok tenan wis. Nggih, matur suwun. Mulane ya awak dhewe aja kendhat oleh ndedonga karo sing Maha Kuwasa. Ambak aku dibiya warakno akeh sing padha kandha jare Pak Dalang Azhari saiki stroke. Ya wis lah ora apa-apa tak tampa. Adakane iki wong nek didongake lara ki alhamdulillah diparingi waras. Nek didongake mati alhamdulillah panjang umure. Amin amin Allahumma. Amin. Lho tenan wis. Amulane wong ki aja ngresula. Lho ngono ora oleh wong urip ki ngresula. Dume saiki tanggapan wayang rak pati ana terus walah sambate tanpa upama kaya Mas Joko, Mas Suro. Alah wis temenan iki aja ora apa-apa wis. Ndelalah wong rezeki iki goleki menungsa kok piye to? Aku ki ndelalah ora pati ana tanggapan lho, ana wong nampa lamaran aku sing dikongkon. Ana wong nyelametake. Ndelalah aku dadi mudin lingkungan. Ana wong naleni, ndelalah aku sing kon nampani. Ana bocah lara panas, aku sing dipasrahi kon nambani gampang wong aku ya duwe alate kok piye to. Lho temenan kok. Dadi aku ki ndelalah pancen apa-apa nek bejo ki goleki menungsa. Dadi aku ki ndelalah ki trimo ngipi, lho ndelalah diwujuti aku diparingi pipa gading gajah. Sing nok jerone ana kodame jenenge ya kuwi Lim Taichi Giok. Kuwi daya khasiate nek ana bocah mondah lara panas kon golek gelas diseni banyu wening terus once pipone kuwi dikon gawe ngudhekake. Terus banyune diombekake karo bocahe.
Heeh, dadi mulane nek ana pengendang mondhah barang ngene ya iso. Iya diudhek wis pokoke. Nano no nano. Heeh. Bukaji. Heeh, ya coba. Terus pundi? Dalu dangu-dangu aku ora tau krungu jenengan ngrujakake karo aku. Jajal dalu-dalu rujak jeruk kaya ngapa. Aku sing tak senengi iki ya rujak sing bangsa ngono-ngono iku kok, Bu. Hah? Iya lah iya. Heeh, wayahe. Oyahene iki dasar ya wis marune ora ana dadi ya wis ngayer-ngayere jan. Sapa Nduk sing krasa rak rumangsa. Mangga Bu, rujak jeruk. Ya ngadang nok tengah lawang oleh ning nek bocah wedok ora pareng mangan nok tengah lawang mundak jondange balik. Iki nek cara piyayi kuno mergo ndek biyen ki ora ana. Bocah kok do katokan iki ra ana. Lah iya lho kuwi tenan. Lah nek terus haplah-haplah nok tengah lawang ra nyen tamune do balik. Ha nek saiki ana ngono ya malah selodo nyerek ndek ndahipun ta Dik. Panjen wolak-walik ing swasana kok piye ta? Mangga Bu. Terus meneh piyayi kuno ngendika, bocah enom ki ra oleh mangan budru mundak pintere ketemu mburi. Ane nek bocah saiki dikandhani ya ora ngandel lah, Dik. Ra urusan, ha iku sing paling empuk, Dik. Ha ping sing tuwa nanggo cakar ya wis ra urusan lho, kuwi piyayi saiki tak kandhani. Na na na. Tak gadang-gadang Dea Fadila besok nulodo kaya Bukaji Lestari. Syaratnya gampang, nek suaramu iso bening kaya Bukaji Lestari, nyucupa lambene dalang. Lho temenan iku untuk sawabe kok, temenan wis. Adek kapiran kudu katir mbobot perkara nyucup ta yen rak teko ora lho jan. Heeh. Mangga Bu. Tangken saja rujak iki necer iki lho Truk seneng aku Truk tenan anggere bangsa ngono iku ki alah wis pokoke temenan lali daratan wegah karo sing ning omah. Ing layah lambah Gusti Truk. Apa, Gong? Aku tak takon, layah iki apa to? Layah iki nek cara wong kene cuwek.
lambah-lambah kuwi amba. Dadi coweke amba, huleg-hulege ya kudu gedhe. Kula Jawa Lho nek Fadila kok keterajang huleg-huleg walah wis temenan rak nggo mulih kowe lho. Lombok rawe Kanthi karo sing lanang ki ibarate tahu susur tumpakan lombok. Sing wedok gedhi sing lanang cilik. Udil. Ya percaya. Lah wong ayo tatin iki keset gedhek wae iso. Mbobot tok piye to? Iya. Mangga Bu. Nora suwe bapakne dole wis teko Yo. Kotekan meneh.
kuwi mau gending kuno rujak jeruk ning temenan. Kuwi ora saben-saben Petruk iso ngaturno. Lho temenan, mbak mung sak jeruk ngono wae temenan kok. Iso nganti nglalekno daratan ki ya mergo jeruk lho kuwi. Nah ya, remik. Ya. Ya. Ya ini njaluk remik ya wis ora apa-apa. Ya engko kok diladeni ora apa-apa. Yo saiki sawetara ninggal katresnan. Mergo aku pitaya ana para rawuh sing nganti negakake katresnan ana dalem ning nyatane ya kuwi tinggal nunggoni karo awak dhewe. Dadi ditinggal katresnane ana dalem kene. Ndak suwun ki sing ngaturke sing nom-nom kuwi. Nah, kaya ngapa? Ki Dik Dia karo Dik Fadila kaya ngapa? Ninggal katresnan maju bareng piyayi loro. Nah, supaya regeng sepot sik kadang niaga ngudi laras kaya ngapa? Esok tak balekke anakmu tak silih tak balekke sak bobote. Ya tak tembung karo bapakmu nduk dadi tak silih sedelok. Tak balekke sesuk-esuk utawa syukur bagi nek gelem tak balekke sak bobote. Ninggal katresnan kaya ngapa?
gangsal sing nomor loro kowe tak kuwasaake miliya gending dhewe. Iya, kepenak to? Ayo. Apa sak isamu, sak senengmu? Wes pokoke kaya ngapa? Heeh. Apa, Nduk? Ngaturke apa ayo? Heeh. Lho aja nyang-nyangan nek rembugan dhewe lek nyang-nyangan ku masamu blantik wedhus ta iya kowe iki nek iso. Heeh. Apa? Heeh. Lali janjine riyen, Pak. Oh, lali janjine ya. Nggih. Ya aja janji ki ya aja lali. Alwadedu dainun, janji kuwi utang. Nek janji kok lali ya wis cilaka kowe jan. Heeh, temenan anguk-anguk neraka kuwi nek janji kok lali kuwi mergo alwadedu dainun. Lali janjine kaya ngapa? Pak Bayan monggo pun aturke. Bayan kepuk musik bersama Javas sound systemnya, video syutingnya. Yes. Lali janjine. Idalidul ambyar dina minggu sing tak tunggu iya iya iyo iya iya iyo Bengawan Solo SMS remben iya iya iyo iya iya iyo Hatta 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 Garuda Pancasila nanu Jancane kowe ning ngendi agatmu sajan priyani iya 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 atiku sujana kencan ruwangi iya Idalidul ambyar dina minggu sing tak tunggu risi-risi penak risi-risi penak Bengawan Solo SMS remben risi-risi penak risi-risi penak hatta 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 hatta
dan luar biasa, biasa luar. Iki nek ora tak paringi kalodhangan mengko aku ndak diwelehake karo sing ngasta jedor. Iya. Tak suwun maju lagu dangdut remik terpaksa kaya ngapa ya. Ayo Kak Nor yang terhormat kami persilahkan. Tinggalkanlah jedor Anda, saya perlu nyanyi pada malam hari ini dengan garap remik lagu Oma Irama yang berjudulkan Terpaksa. Oh iya, Mas Alek lilo pun tengok nggih Mas, mangke tak paringi aja kuwatir wis pokoke. Monggo. Mas Alek. Bermurah hati, coba dengarkan aku menyanyi, membawa suara cerita hati. Terpaksa aku Tuhan bermurah hati. Abang Sindika. Sungguh aku malu hingga keterkiran karena terpaksa ini ku lakukan, yang ku pinta hanya sekedar makan. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Terpaksa aku menyanyi, mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba
Buki gede ndase, buki gede ndase, buki gede ndase, gede ndase, buki gede ndase. suwun wis temenan wis. Iki ana pundutan loro cacahe. Siji saka anakku lanang Alek sing nyuwun lila, terus saka ingkang kagungan dalem Mas Rudi ngersake istrinya agar tetap setia selamanya. Istri yang setia. Ya kuwi mujudake istri yang soleh dan solihah. Kuwi merupakan istri yang setia. Kuwi kudanganing kulawarga. Yo Mbak Tatin tak suwun maju nyang ngarep. Ayo Tin. Ayo ngapa iki? Mbak nek almarhum Pak Seno Nugroho duwe Tatin, aku yo duwe kok piye to. Iya Tatin kawe. Wis kaya ngapa. Heeh. Maka Mas Alek selamat mendengarkan permintaan panjenengan, mengko sambung karo pundutane sing kagungan dalem istri yang setia. Monggo Mas Bayan. Iya. Wis dinteni Alek. Apa wis cara
Yuk, istri yang setia ki engko terus sawandara. Nah iya wis warga ora krasa wis nelake tabuh 3 kirang kalih dosa. Yo, istri yang setia merupakan dambaan dari segenap manusia umumnya kaum pria. Yuk, istri setia. Kau paling cakep, paling ganteng. Apa yang kau cari lagi? Cinta setia diriku belum cukupkah bagimu? Setiaku menanti abang pulang, wajahmu kusut dan kusam, baju pun tak ganti pula, diam tiada cerita. Ku tahu engkau lelah bekerja sehari, kadang-kadang lembur sampai pagi. Istrimu yang setia menyeduhkan kopi, dari panas sampai dingin lagi. Itu pun tak mengapa, asalkan jangan lupa minumlah seteguk saja. Senyummu biar bibir agak membleng, bagai tetes air hujan membasahi hati ini yang merasa kesepian. Kasihku paling cakep, paling ganteng. Apa yang kau cari lagi? Cinta setia diriku belum cukupkah bagimu? Setiaku menanti abang pulang, wajahmu kusut dan kusam, baju pun tak ganti pula, diam tiada cerita. Engkau lelah bekerja sehari, kadang-kadang lembur sampai pagi. Istrimu yang setia menyeduhkan kopi, dari panas sampai dingin lagi. Itu pun tak mengapa, asalkan jangan lupa minumlah seteguk saja. Senyummu biar bibir agak membleng, bagai tetes air hujan membasahi hati ini yang merasa kesepian. Dole kinarya jangkeping kahanan ayo diaturke dandang gula palar dole. Tintingane kok ilang jare. Nah. Bedhug 3 Kembali
eyo wa eya sing sayo sing rukun hayo eyo ha yo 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 srek-srek nora rugi srek-srek malah badi blonjo sithik murakabi muga belanjane Mbak Yuliani murakabono mring kula warganipun sami Lae mregegeku gemel-mel keduwel mel sadulita. Dole nala garing Petruk laran Bagong. Kula ma piye Pak? Sliramu wong telu kena padha guyang-guyu ning emuta karo wektu kowe kena bocah padha bungah-bungah ning emuta karo wayah ya dole kae ndaramu wis linggar saka ing pertapan Saptawarga ngersake kondur malih ayo padha diderekno dole. Kresno
para ya mas ya pas baba ya baba Ndara Kagyatri sangka pirangu rinangkul kinempet kempit dosa ngretnaning bawana yogi tukang walang adi yogi tukang ngeno sing tias lan kudu kering Ndara niki mau larah-larahipun pripun lah kok paduka sak sampunipun mandhap saking pertapan Saptaharga sareng wonten ing sak ngandhaping mandira wingking kula mriki kok lajeng paduka lenggah siniwaka manembah niku sing disembah niku sinten Ndara Kakang Semar Badranaya coba waspadakna kae Kakang ing sakmburine Kakang Semar kae ana busana aku ora pangling kae busanane Kanjeng Hyang Pukulun Bathara Guru Kakang dados niki to Ndara Ndara kula aturi emut nggih Gus wong niku aja sok seneng nyembah sakliyaning Gusti Allah sing wajib disembah niku namung Gusti sing ngakarya jagat kayu watu akik sandangan niku mboten kena disembah-sembah nek sampeyan nyembah liyane Gusti Allah niku jenenge musyrik ngaten nanging kuwi arak busanane Kanjeng Hyang Pukulun Bathara Guru pret arep sandangane jenderal petak nek sandangan niku mboten oleh disembah-sembah ngaten mula malah kula nggadahi pandhakwa layak to layak donya ora tentrem lah wong dewane keluyuran nganti busanane ditinggal ana kene niki nek ndika ndar dateng pamaryagine Semar monggo niki sandangane kula betane tumunten ndika kalih kula semingkir saking papan mriki kula pitaya mangke sing duwe sandangan mesti goleki ngono Kakang. Ah nggih, yen to kaya mengkono aku manut karo monggo, Gus. Wah. Miatlang ning kalang yen gelar panda muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaning gegono himo anaweng ing ujung hancala Iwang suksma hadine nuwih wong wilahing sekaring bawana langgeng ya jagat diwa pangestu para wayah Bathara ya jagat Pramudita mbok menawa wis tumeka titi mangsa kala yen to ulun kudu bali makayangan merga iki mau Puntadewa bareng tak sawat kelawan pusaka kadewatan kalpika gaib malah mijil dadi brahala sak harga gedene nganti bujung kelawan playuku senajan kabela dening Sata Kurawa ning aku pitaya yen to ora kuwawa para Sata Kurawa. Ya, yen to kaya mangkono aku coba tak bali menyang papanku tak pundhute busanaku rikala semana.
Wah, wah. Ah. Meh rahina semu banggiwang haruna kadinetraning hangga rapuh sabdaning kukila ringkani gara sageter kini dungani engkong lir wosing pini panca kelawan paptoke ngayamana ning apa iki sapa ana menungsa kok le bunder kaya bathok begogok kaya kodhok kok sik bali aku tak takon kowe kuwi sapa yen to kowe takon karo aku begawan Kukila Manik kowe kena goroh nek karo liyane Semar. Nek kowe kok goroh karo Semar, bakal kewirangan tembe mburimu. Ing jagat ki ora ana begawan Kukila Manik. Kukila ki manuk, manik kuwi emas. Ora ana manuk emas. Sak ngertiku ki anane ki ya manuk kuwi manuk perkutut. Manuk blekok. Manuk podang. Manuk cimblek ora ana kok manuk emas iki ora ana. Saiki kowe ngaku apa ngaku nek kowe ngaku slamet uripmu tak balekno busanamu nek ora ngaku ya wis aku tak lungos kok Kakang Ismaya. Kakang Ismaya aku nyuwun pangapura Kakang sepira gedene kadangmu aku Manik Maya aku nyuwun pangapura ya Kakang lah rak ngono to kowe ngaku sejatimu sapa nanging luwih dhisik aku tak takon karo sliramu ya Manik Maya layak to layak donya ki ora tentrem. Lah kowe dadi ratu ning dewa sing menang mangreh katremaning Ngalcapada kowe malah keluyuran. Wis kok ngendi? Inggih Kakang. Wale-wale menapa ulun sekawit sabiyantu kaliyan Prabu Duryudana ingkang selaminipun mboten nate pikantuk wahyu ning dewa Kakang. Lah iku olehmu kliru ya ning kono kuwi Guru. Jenenge wahyu kuwi ora kena dituku. Panumbasing wahyu kuwi ya mawa laku. Mula kena ngapa nek Sata Kurawa munggahing Prabu Duryudana selawase uripe ora isa nampa nugrahaning dewa merga dheweke iki mung kasengsem kelawan gebyaring Ngarcapada. Tirakat ora kuat dijak poso rasa-rasa. Ning ora cukup mung kuwi Guru. Ing sakwaling lelakon iki kowe slulup karo ngombe banyu ta ora?
Mboten Kakang, mboten kepiye, mbok anggap aku wong gerang ora ngerti, sing dadi pakar timu letek. Sing mbok tiru iki sapa? Joko. Mbok anggap aku ora ngerti, kowe api-api sabiyantu Prabu Duryudana, ning nek kowe kelakon sing dadi gegayuhane Prabu Duryudana, kowe diparingi anake wadon Guru. Jenenge wong wedok kuwi ibarate kerupuk saupamane nadyan beda rupane ning ora beda rasane. Wedang kopi saupamane wong wedok kuwi tak kandhani. Dadi nikmat orane wedang kopi iki kantun sing ngudeg. Nek sing ngudeg pinter ki ya mamula legit rasane. Nek sing ngudi ki bodho, ya wis. Ngono? Kurang apa adikku umo lah kok kowe isih kelayaban golek karo wedokan. Jeneng wong wedok kuwi keparat tak kandhani. Ringkihe wong lanang kuwi ana 3 perkara, ya kuwi 1 donya, 2 kuwi derajat pangkat sing angka 3 wanita, harta, tahta dan wanita itu merupakan kelemahan bagi kaum pria. Ngerti kowe? Inggih Kakang nyuwun pangapunten Kakang. Aja mbok baleni. Inggih, monggo mangwangsulke busana kula. Ndara, kula aturi ngasta mriki, Gus. Janaka kula wonten dawuh Kanjeng Hyang Ulun dadi rohanira kabeh mau ulun mung kinarya sarana pacobaning nugraha wujuding ponang wayu katentreman kang dina iki wis tinampa dening rakamu pambayuning Pandhawa si Puntadewa ingkang salah kedaden dadi brahala kinen amangsulake ya kuwi rakamu ing Ndarawati Prabu Kresna kinen angembari iwing kono margane rakamu bisa bali sing angka 2 Janaka Kakangmu Bratasena salah kedaden dadi arca kinen angusadani kembang cangkok Wijaya Kusuma bakal waluya temah Jati Nirmala Nirmala temah Jati Waluya gandeng wis purna kang dadi jejibaning ulun karya Basuki ulun minta pamit Kakang Ismaya ulun nyuwun pamit Kakang. Arjuna kula wonten dawuh Kaka Prabu pun Kakang wis tanggap ing sasmita apa sing dadi kersamu Yayi. Sumingkira dina iki tak kembarane Yayi Prabu Puntadewa Janaka raseksa krura kagiri-giri geng nyolir Prabata abang kawelakar mangwing mungsuh aminta lawan sigra amata ajiti wikrama Sang Prabu Kresna sakedheping netra ilang wujuding manungsa lumrah jelek dadya buta babrah sak gunung bengkah candrane Prabu Kresna. Ayo gokila maneh. Wah. Riki sapa wani ngadang kelawan lakuku. Lamun to kowe tambuh kelawan aku didya kala Kresnengkala. Balik kowe sapa? Aku didya kala aji gineng Kresnengkala sumingkira
Aja ngalang-alangi nggonku mbujung kelawan buron laronku ning kene ora ana kidang menjangan dudu kewan sing tak bujung nanging begawanku Kila Manik kena mbok cekel yen to kowe wong nglangkahi kelawan bangkene Kresnengkala aja sumbar kelakon getak mosok ora mamprunga diapur. Wah! Wah! Kacarita samiya Bandawala diyu kang gedene sak harga. Ya kuwi Dedyakala Kresnengkala miwah Dedyakala Aji Gineng. Nganti Bandawalapati parandene datan ana kang ungguling ayuda asring ajurit. Satemah dangu-dangu babar Jatasira. Sang Prabu Puntadewa kelawan Kang Raka Ndarawati Prabu Kresna. Koko Prabu Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu wus nya pikantuk damel anggen jengandika ngupaya mring tumurunipun nugraha Yayi. Awit wujudipun wahyu katentreman sampun tinampi kalian panjenengan. Rikala panjenengan katamani pusaka kadewatan kalpika gaib. Paduka dados brahala ya ing mriku serananipun paduka nampa wahyuning Jawata wujuding wahyu katentreman Yayi. Menawi kados mekaten Koko Prabu gandeng sampun anampi kanugrahan wajib ngunjukaken suka-syukur kunjuk maring ngarsa dalem pangeran ingkang Maha Rahman. Mila keparenga paduka kula kanthi kembul bujana Handrawina sesarengan wonten ing negari Ngamarta angestun ini dhateng tumurunipun nugraha wujuding ponang wayu katentreman. Yayaji kula aturi priksa nggih Yayi. Sasampunipun paduka nampi dhateng wahyu katentreman ing mangke dados tentrem swasanipun negari Ngamarta parandene maksih wonten jibantu meraping pun Kakang Yayi. Kanthi tumbaling lampahan Werkudara dados reca ing mangke badhe langkung rumiyin kula usadani dene paduka kadherekna Yayi Janaka keparenga kondur maring praja Ngamarta hang rumiyine lampah. Kanthi makempaling para Pandhawa mangke ngawontenaken tasahuran kunjuk maring ngarsa dalem pangeran ingkang Maha Rahman sabab wusnya paring kanugrahan wujudipun wahyu katentreman. Muga dayaning wahyu kasebat andayanana dhateng kulawarganipun Mas Rudi Prastya sak kulawarga sabibaripun hajat dadya kulawarga ingkang tentrem ayem gemah ripah loh jinawi karta tata tuwin raharja sak kulawarga tentrem anggenipun makarya kathah pikoleh anggenipun dados blantik batinipun saya mundhak datan sithik Yayaji.
Waduh, mesakno temen penandanging adikku Bratasena. Iya. Dimas, sliramu dadi korbaning sumasana tumuruning kanugrahan saka dewa. Wujuding wahyu katentreman nganti sliramu dadi reca Werkudara. Durung tumeka titi mangsa kala yen si Adi kudu ninggalake jagat raya. Besok ngenteni bubaring perang agung Baratayuda Jaya Binangun lamun ta wis tumapak ana lampahan Pandhawa Mokswa. Si Adi bebarengan kawan pun Kakang bakal bali maring pangayunaning Gusti. Sawetara bakal tak usadani ndak ungkuli kembang cangkok Wijaya Kusuma, Waluya temah Jati Nirmala, Nirmala temah Jati Waluya. Dimas. Jrideng Kresna kakangku ndi begawanku kila manik tak juwing-juwinge kuwandane mbok aja sumbar. Niat menang ki rak ndek mau ora saiki. Werkudara, wah Jrideng Kresna kakangku apa? Si Adi ndak jarwani. Sejatine sapa begawanku kila manik? Begawanku kila manik kuwi ora ana liya pukulun Bathara Guru kang namur laku dadi pacobaning wahyu. Saiki wis bali kondur ning Kayiwangan Suralaya. Dene wahyu katentreman wis tinampa kelawan Yayi Prabu Puntadewa, ayo selak dadi pengarep-arepe Yayi Samyaji padha makumpul nganakake tasahuran Kembul Bujana Handrawina kanthi barengan sandi kanthi atur Jaya Wijayanti sepisan mardika saklaminya nagri kita Nuswantara. Tumuju maring panjenenganipun Adimas Rudi Prastya kalian Adimas Yuliani. Kados mekaten yang saged kawula aturaken sak kanca mestinipun kathah kekirangan saha kalepatan boten sanes nyuwun agunging samudra pangaksama. Suminten Suramenggala numpak kereta Prabu Kresna mandhap stasiun balapan Solo. Sepinten lepat kula sak kanca boten sanes nyuwun agunging samudra pangaksama panutuping atur akhirul kalam bilai dewasatik walidayah usikum wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke